Alah, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah, tak mbok ibane dadi ngene. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Dewek mendut meneh, guys, iki kanggo mantuk. Videone wingi ilang telu. Wis ra apa-apa, saiki mergawe neh. Direwangi ra turu, guys. Ilang ya wis gak rezekine. Ayo, jare pengen ngilangi kok. Lemes iki. Ya. Ini ndi, Mas? Oh, saya kok. Tidak. Iki lho sing iki. Mas nyampe. Jale. Lah iki ne isine wis banyak apa. Iki tinggal gawe lemper. Ayo, balik. Ayo. Aja liwat-liwat, seripat. Ini guys, ada yang gawe konten sok gaya. Pengen minta bel button terus gitu. Olah kan, olah aneh dan sabar. Gantine YouTuber pi ngecres. Yang mesen yo, gak yo. Kalau mesen dari belanja, Malah anak iki empuk, nanti ini rasen yo, kurang banyu yo. iya nak. Iki lho. Si pengrusuh, roro si pengrusuh. Ayo. Minta gawean apa? Nah. Ora turu nek ngisor. Wengi dadi nek bengi. Wis selesai gawean jajane kok sesuk ae ngono. Ape bengi. Cuma ora turu neh. Gawe sesuk ae aku ngono. Mulai rada awan. Terus mau nganggur ya, Mbak? Nganggur ya. Gak jago. Olah ya amet. Nek kedawan. Iki awas le, iki apa le? Yo. Mak. Mulintet gak ada ya iki ae lho. Kamera. Ada, Wan. Cek. Apa? Kejar anak. Kakak. Anak-anak itu kan. Apa? Anak-anak goblok. Terus. Iki pasang kondi. Jan. Pasang wedoke wis dukane sentek. Pandani sore nek. Iki kan awake basul nek sore. Jangan kok mau njuk bubur arek kayu, Jan. Sing sun. Ini gawe anyar pemirsa soalnya wingi diturahno. Bedine nek mambu, ya ora mambu sih wong. Tapi kan nget-ngetan muka. Akhirnya terus disisakno adrenane. Ora lemes godhonge tapi kok mepet. Ayo kak sembolek. Kono seripat kuwi ki pengen ndi lebar. Ini wangi. Iya carane. Tak godhonge mbok kotak kok. Dawa. Luwak lan ngombok belum. Mas ra. Iki gawean windu gawe ini. Kan ngeblok kan lemper. Tadi kan udah banyak lemper kayak itu kan. Jane Mas sing ciut iki tinggal gawe anu nopo sari. Gak ae. Gak ero iki jenenge anu ndek cipuk dhewe to. Duduke. Ngetan. Aduh.
latihan guys, sang lanang guys. Kudu iso Gawe. apa meneh wong wedok. Wong lanang Aku 2007 iso kupat meneh nangis. wong wedok kudu luwih. Jadinya kowe ra ini bangun. Betul sing nane kalau sing guri. Tapi iso nih. Tapi semara iki dilebokno ngene lho ya. Dilebokno ngene lho. Lah ora iso lho aku tinggal. Wis karep Ambul. iku ae rasa nggih kupat lah mungkin mangan sing Sorone kene iki marai nek mangan Sidone iki gak Gus gawe Deso ngene kupat iki sama. anggone jajan, tapi nek ndi koyo ning merah iki Jangan jajan yang itu. jajan. Jangan ini. Jangan gua kok. Ayo, ya nek pasung yo. Jadi sing ditakokno malah kuwi. Bisa nang. Kalau langsar ning guri. Lah wekku mbok gewek eneh nok sore nok. Tak es wis. Jedrenanku. Mending sing gedang dah aku sing gedang. Terus ngene, gone merah. Enggak ndang bar. Aku malah gak jujur pasung, gak doyan. Anakku gendong Pak ben ngomong jeneng. Aku tak nggih bugis kan. Cok gak bukas meneng ae. Kon gendong kan lho, Dok. Sengke pasung, jadi sengke putih. Aku gak iso. Masa aku enggak adi. Wong lagi enggak Siapa? Aku gak kupat sing gak bojoku. Ora, ora jos. Iya, saiki tuh dadi. Banyune santen. Kamu banyu. Apa gak lemper? Apane sing kantel? Yo kantel ae wong ora nggo santen. Arum. Salah HP. Iki tak gewek lemes ben molu. Iki kakase. Satu. Dua, tiga. Gewek ambahan sampai ping pindho pemirsa. Lah anake anak kowe meremet ae koyo cindil. Tapi kei panganan ben anteng. Kudu kene pemirsa punane. Lah wae lho wis lempok goreng gedang. Goreng ning omah nggowo. Mung wis bener Bari mentah. Aku wis ngono kok. Dingi sing dipangan peri ya mateng kae. Ning gone pot isa-isaan nek enek ya wis enek. Dingi tak taleni wong jujur ning kono kok. Aku tak ringkesi kabeh tak isai kabeh. Jangan iki dok iki telung kenceng didet telu sithik-sithik tak dadekno sitok. Kencenge tak gasai kabeh. Gewek. Jen iki dilamal 60 iku. Kayak panganan lho, Kak. Roti kayak roti ki malah digumbar rotine iki sing dibeploy. Ben mang godhong. Aku sampai treli. Per roti Roma ki per ning kok andeng teko kalau Jali, Peri. tanggo ku lho. Dibalik. Ya buka ah. Cepetno sitok. Ontene ilang saiki jole iki gawean neh akhire. Dibalik jali. Dibalik. Siap. Kayak ajaran ya. Jali. Jalane pas. Siap. Iku gawean Bugis. Penembus. Lemper neh, gewekno pesan neh. Ajay. Aku gak jujur gak jujur Nogosari gak jujur iki. Aku mangan lemper. Mobil Jin.
Ojoy. Anak-anak ngono nih, Jay. Jajan. Jajan. Jumput sih. Mantap. Tadi kok. Lah, Iki rumput tak asine kok. Ada ini, Pak. No. Duk. Foto, hai. Sini ki sing akeh, Pak. Oke, hai. Ora Ora, cukup. mbok. Ngono kok sithik ini ndak. Lantane nek poro-poro gawe ukurane akeh. Manam dulu. Biasanya dia kayak itu yang kulitnya tipis. Di sini akeh. Di ini kulitnya tipis di sini akeh. Bagus kok. Bagus ijo. Hah? Iya bagus saya enak hijau. Saya mangan iki lho. Menyelerakan hijau. Gak buke kuning sisan. Kayak pelan. Apik ungu, apikne ungu. Kayak kuning. Saya mangan. Kowe orang tua tak bagus kuning ta? Tuh mak walah. Bagus walah. Enak. Gak enak tapi. Ora. Kayak pelan. Sodan-sodan iki ngene iki. Pertama yang ini panganan iki kasih kok godhong kabeh. Lalat kuwi. Ada ali pakai lang. Alah, catat kabeh ini kan apa ya? Ini metu kabeh. Ngene. Godhonge ra bener. Nganu glundung nosek kan agak teko. Hah? Glundung nosek kan agak teko. Kak, Ngomong piye? Iya. Tidak sini. Tak yang ngene iki. Dik. Iya kene ta. Itu kan sih. Kadang wis panas kok suwe kabeh. Oh. Jaga ya. Ngene lho glundung nosek ngene. Nanti ngene lho. Glundung kan sih. Enggak kok. kuwi Bugis Thailand. Nah, godhongnya krepes-krepes kok. Sing ilang mbek iki yo kontene pas gawe ngene iki. Tidak beruntung. Halo guys. Jelimet. Mangane ra sepiro. Nah, aku iki ra doyan. Halo Des, gak gelem ngerti kok. Gundul guys. Gundul guys. Saya gundul guys kalau Dek. Allah. Kae. Ah. Apa neh roti? Nek cilik-cilik juga. Ono godhonge iki sing anu lunak. Iya malah sing ngombe kuwi to, sing Nagosari sing cilik. Iya, iki lho. Nek ngombe mbok Bugis. Pakai sarung tangan biar higienis. Ana ki wis higienis. Tangan semari sedep ya iki ya, guys. Tokor. Nggawe iki serba kotang. Nek gak ngene ra iso. Wis. Mandi yuk. Maju ki iso kok. Gawean ketok moto wong wedok sapa sing ra iso? Aku Kowe ra iso kan? gak iso. Ora iso lu sak ember lho, Dek, iki sak ember pirang kilo. Aku tak barno aku Dek temen 20 kuwi nang. Gawe iki ya kupat kan gak iso. Aku ya kebat lagi mari bagi lho. Tak ember Kupat ya iso. Jarine ngene. Sok sing gak iso gawe kupat sampean apa jari makni ngono kae. Ngemot anune apa? tak lencong. Ora terak lentung. Kreweng. Anune buta apa? Aku kok ndak tenan aku ngono. Ora iso sok Dia biyen tapi nek diwedeni ngono wis wedi kok ya. Saiki ra enak dadi. Masih itu kok iso. Jen yo tak pengen iki jen. Asal. Enak sing ijo. Kok iso kok ijo? Putih. Paling kok iki lho.
Ndak. Katan tinggi to ya, Is. Apa? Bugis nek ning merah jenenge mendut. Masuk mendut. Heeh. Nek ning kono ki yo ning kono jadah, nek gemblong. Nek nek gemblong. Aku yakin. Ir. Eno ae. Ayo. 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 Eh. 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 Mek apa mapem? Nek bugis sampean ku gemblong. Lah, ini iki yo sewa. Bugis si opo? Nenek mlek-mlek. Nagosari. Jane gawe sing kalau Mbak sing tak pangan ning KM kalau ya. Mutiara kalau. Kok mutiara? Bugis mutiara. Dia kok ndek. Mbok diteri sapa tak pangan kalau. Nek meja. Sing kaya mlen-mlen. Amper paso. Iya. Lah ya aku ngene. Aku ki ndek mengki kae kok mbek Jihan. Untuk nggawa. Aku ki duwe mlek-mlek loro kok mutiara rek. Mlek-mlek ki opo? Iya. Yo bugis. Iku Nagosari, Mbak. Apa nek darane bungku? Oh bungku. Nek kene Bungku darane mutiara. bungku. Ning kono plek-plek. Oh, gak, nek kono apa nek darane? Tahu Kalau gawe. ono. Tahu gawe. Kene gek piye? Ya cuma mutiara mek klopo, mek gula. Heeh. Wis, Mutiarane dicampur gula klopo. ambek klopo. Ya kok kowe nek gawe ya gak Inu yo. parutan, cara kowe mbek mutiara to kayak ulet di parutan klopo wis. Terus digang. Diuburi gula. Ini ya Ulet iku ya lho. dukungnya ketok. Hmm? Dukungnya ketok. Heeh. Ya untuk akan di sini. Ketok. Wis Iya. Mam bubur Arka jo Arka. Iya. Mbok sambok ciplok. Tak kira ngarek ka. Apa? Kuwi. Tipak. Kok ada tak mlok aku. Agawa ning ngarepem ngono kok aku ngeblok. Aku wis emosi perkara kuwi. Kuwi lah anakmu ki apa kuwi? Tapi koyo kuwi bisa. Kene bayem yo, aku ora bayem kok tak lakne bayem kan aku. Nek kene gitu lho, Ma. Aneh kok. Lunyo aneh arek. Ayo. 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 Lah ngono ki nek wis kelet ning go. Ah, dene ra kelat. Sing gawe aku kabeh iki. Iki cilik ora mbok bugis nganu kok. Iki yang santen kok. Ayo. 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 Yo piye? Sing rakelat. Pak rong tangi. Bayem wis tak incer yo. Hah? Guys, ditakoni pitik mbok ditakoni kanjek. Nek sore sik sebare jalan. Entah ngene wae. Tes. Ah, Telepon ayah, telepon kono. ayah. Telepon ayah. Nek wis tangi. Ora jam 7. Pada sejam. Mengadu rek ya. Sampai bar guys, iki sak tok dheweke. Oh, masuk kencik lah. Mas orang. Kalau kakak Atas. Ndek pun lah. Ala iki main sini sih. Mas. Jadi kira ya anu ya. Ono guys, dadi ki dheweke ngene iki jajane nek manganan nek guys desa. Dekat. Dekat bumi.
bumi gas desa manganan iki ndi wis padha manganan kabeh. Nek merah jek diundur. Iki merah jek sok besar Mas. Jane ya selo iki kono urung gak wani selo-selo. Kono ngenteni nggone Pak Lurah dhisik sing manganan. Pak Lurahe urung manganan ya. Ini rumah ini. Tujuan tadi. Ijek suwi sebesar sok. Tanggal 27. Janji rasa suro sih. Iya. Ini gue nih suro. Mulai orang pertama Oh, masuk suro. Mah sakit. Sing ora saiki malah ora ngaran sak ini. Selalu padahal lagi pirang. Beli. Kemarin kalau makan. Mulai awan-awanan. Dan memantau. Baru dan sedino. Dan naik pemirsa. Itu. Anu mari. So, dia nulis. Kalau mari. Tapi gue tetap aku dijo. Soalnya kata kayak nih gue kulkas jadi Terus aduh. Aku setel. Iki dingin mulai tak longi nih, tak akeh nganu. Dadoke dienggo ater-ater ambek dienggo gancaan. Tak longi nih. Terus bandeng kira-kira nembae tok. Karo makan. Iya dulu redok lah ya digawani gula digawani apa-apa. Engko bisa nggawa barang rembyo. tung sahur. Jadi tung. Coba cilik. Tung sahur. Wis mau pemirsa iki dheweke wis selesai. Niki gaweane iki yo ngene iki. Maaf nek urung iso. Upload konten di sini gak ada wifi pemirsa tak upload ning omahe. Nek telat yo ora. Wis. Kayak Nogosari. Iya. Tepungnya beda toh, ketan ambek beras toh. Nek Nogosari kan beras. Iya, makane Aku dulu dulu tadi. Terus Kentang langsung. Iya. Bar. Anak ngenteni kok tahap selanjutnya lagi pemirsa nggawe jajan 42 Nogosari ambekan. Nah, lemper. Sono Mbak Isma pamit. Terima kasih sing wis selalu nonton kontene Deni Isma Ois, selalu support terus Dedi. Mbak Isma pamit dulu, titik-titik ala ketara dadi wong apik sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arek ngedang. Wis selesai. Kiro.